Lah Rika maning para sedulur ketemu maning ge ya nang dapure dewek bukan dapurmu. Ge nyong lagi gawe kolek. Kolek sekang mundul, ngerti mundul ora Rika? Nek ora ngerti mundul ngene pada maning Banyumas waktu duwi mundul kaya ngapa? Engko teko lioli. Nah, iki gawene muntule di potongi kotak-kotak, digodhog dhisit nganti mateng. Nek wis godhog mateng tembe cemplungna gedang ben ana rasane gedang karo tambah wangi, wangine gedang ya, manis barang. Terus tambahi gula Jawa, ora usah akeh, 1,5 blondo bae, 1,5 blondo ya. Nah, dijono bae ditutup kowe ben nganti ajur gula Jawane ya Lur ya. Nah, kene iki suwep biasane wis ajur si gula Jawane. Aja kelalen tambah uyah sithik ben ana rasa-rasane gurih mengko ya, ana gurih santen, ana gurih uyah. Terus ki juga ben wangi ditambahi nganggo godhong pandan. Nah, godhong pandane ora usah akeh, 2 lembar bae dijiret iki ki Lur. Lah, gulane jebule urung ajur Lur. Dinteni sedikit ya, tambahi santen. Nah, nggih, santene lebokna nek wis. Nah, wis dicurna bae, ditutup ben kok nganti umep Lur. Wis gari nunggu matenge tok nggih. Wah, ambune wangine pol Lur nggih Lur. Rasane mesti enake pol nyelkamin yakin nggih. Sing lagi puasa pokoknya nonton bae gawe engko persiapan buka mengko ya. Selamat menunaikan ibadah puasa bae. Ya para sedulur, kue menune kolek mundul. Moga-moga bermanfaat, sehat kanggo dewek kabian. Matur suwun.